Parat hanya dedeke lewat ukur sikil murah ngambah lemah kowe bangsane ngopo rasah takon kowe kok ngurak arek papan dunung kuwi njaluk tinjo kerat nyawam oh rakyat menganjur lempeng angin kuntura keranging harga kura kadiri-kiri ora bumi prakang ampito padha mangambak-ambak utang treswolan Yesus ana sesambating kawula kowe saka ngendi kowe saka ngendi kula menika mireng-mireng Gusti kula para Pandhawa sampun seda nanging jebul sareng kula nebih saking Praja Ngastina manjing tlenging wana sakmenika saged pinanggih cahayanipun sumunan Sang Dewi Kunthi ingkang minulya Raden Bratasena Ndara Punta Dewa Raden Permadilan Ndara Kembar paduka sedaya tasih sugeng apalipurna sakmangke Kurawa sampun nganggep bilih paduka sampun seda mila sakmenika sami gleleng sakenteng sirahipun saben dinten namung remen-remen wah seneng-seneng piye
wong cilik jerit dipun oyak pajek papan pawiyatan sami dipun tutup kadhiros tiyang menika boten perlu pinter. Ya inggih Raden, pedamelan sampun boten wonten awit sedaya papan pedamelan dipun cepeng Kurawa sak pangombyongipun. Raden Kurupati boten nate mikir wong cilik. Raden Dursasana mung gedobos joget kalih cengengesan. Karta Marma mung waton Sulaya Durma gating ngawur tur ngawut-awut bondo. Citraksi mung kukak-kukuk mbelani ndurane kula sedaya mboten purut tumut Kurawa. Kula mboten purun tumut Kurawa, kula nderek Pandhawa kemawon. Najan kula kawula Ngastina dhateng pundi puruk dika kula tumut. Bima wang-wang gonta gombel batang gedhe sayung gongkoro pantang solelir kaca sewu meto. Wah, Babu Kunting kaya kedodok dadaku. Yayi Bratasena karepmu piye di? Kowe duwe penemu apa? Kawula semono akeh urung sing ana mburi kae. Ketoke ewon cacahe sing ora gelem ngayom ana Ngastina. Banjur karepmu piye? Kanthi lakon iki aku tak ngetok menyang Ngastina. Mengko kepiye kahanan Ngastina? Yen iso dadi srana gawe mulyane wong-wong iki. Upama aku jejaluk wegah nanging upama mengkono mulunge Wadastarata aku ora kepengin apa-apa sing tak jangka ora liya mung mulungi wong-wong iki. Liwat langning kawanyan klar pandamun sal pinong lir kekunang surung sorote teng padang kasolan pacaring purnaming kekono kasare mangsa kantos mangkaten paduka badhe kundur dhateng Ngastina. Wah, aku wae karo cacaki jero cethaking Raja Ngastina lan bebudening dulurku Kurawa. Padahal wis cetha yen letek gedhoane. Oh inggih, kowe mapan ana ngalas karo Babu Kunti. Kakang barep permatilan kembar. Babu Kunti aku jaluk pamit anakku nggih. Yen pancen tekadmu kaya mengkono aku mung jumurung mongsung tembekiku wae katur Kakang Adipati Dastarata lan uga rasa kangenku marang Yayi Widura. Apa dene para punden Sang Mahatma Bisma. Ora liwat aku mung mundi dawuh sing prayitna ngati-ati Dimas Bratasena.
kancut umregut manding samudra Toyodeng wiraganyo legawa banyu sumaputing wentes malah angganira sumingep mampoki miget jonggo kang warih katon naga kumambang ngakak kalaku melakon Hanenggih Praja Hastinapura kaprabawan jibeg bebeking penggalih hanenggih Sang Adipati Dastarata najan engkahing kedaton jinajaran garwa putri Plasa Jenar Dewi Gendari supranggene nganti bingung liwung sesak kaya bledak-bledako dadane panasanes kejawi namung pejahing para Pandhawa jroning Maranawata. Parandene muha mesem jroning Wardaya Sang Mahatma Bisma. Amung Rekinapatih Harya Sengkuni ingkang maksih kober bubut-bubut jenggot miwah Sang Harya Kurupati najan mabukuh susila. Parandene masih getem-getem matine. Sengkuni maju. Suman, jebule kowe ketok apik kuwi mung pulasan. Ana Ngastina kowe etok-etok mbela wong cilik, cedhak karo wong cilik, bantu wong cilik. Jebul sing kok nggo bantu kowe ngobrak-abrik kahanan Praja Ngastina lan kowe ngrogoti Bandha Brana Picis
ingkang sejatine iki mung bondo titipan. Wewenang sakuti ana Yayi Prabu Pandhu, ning gandeng Yayi Pandhu wis ora ana, kabeh kuwi dititipake marang aku. Kowe iso dadi patih Ngastina merga kowe ngapusi. Kowe malsu layang penantang marang Tremboko. Saane-ane wong dadi korban. Ratu Pringgondani Tremboko dadi korban, Pandhu dadi korban jroning perang pamuksa. Negara Ngastina biyen nalika dicekel Pandhu apik, bareng kowe nyekel panguwasa Astina kok rusak. Saeneng-enenge Nayaka negara kok bungkem. Senopati kok kon ngayomi, Barakmu Banda negara kok gaglak dhewe, hukum negara kok ora arik. Penyakit ora patut. Kowe sing jalari patine Pandhawa. Oh. Ya, mangke rumiyin Paduka kok ajeng dakwa dhateng pun Sumang. Sing ana mburimu kuwi sapa? Menika Sang Mahatma Bisma. Wa penembahan kados pundi? Nah. Kowe nyebarake pawarta Pandhawa wis teka pati kobong. Saiki wis kewiyak, kabeh wis kewiyak. Utha Pramanakati dadi bale gala-gala merga wis kok kegala. Kabeh papan paremaning Pandhawa mbok gawe gampang kobong. Sejatine wis mbok gawe, mbok rantem wiwit sekawit yen to karo mateni Pandhawa urip-uripan ning Waranawata. Dan sembani ring ulut kapur korisan murbengrat angin gemrubuk nanging nggawa ganda wangi. Keder bumi ning kok pidak lan keprungu gerang mopo kowe Bratasena. Wah iya. Aku Babu Kunti, kakang kumbar permadilan kembar. Isih urip nanging saiki ana ngalas sing sowan mrene wong aku. Aku minangka wakile kabeh mau ngaturake bekti menyang Waku Dasarata. Oh. Diri ning sarati bantaran. Oh. Dewa Bataraning jagat patenana sendalan saka kana Pandhu aku wong tuwa uta mripatku nanging tekan batinku babar pisan aku ora bisa sumurup kahanan saknyatane merga diblithuk karo iblis. Ibu mundi Pandhawa liyane ndi kula? Aku wis matur ing arep Kang mengkono ya nanging enggal jaken rene. Kowe isih urip
kowe Sihwana muga-muga ingkang sedya hayu mangya rahayu. Oh mripatmu sing awas nanging kowe ngungkuli wong picak wis. Iki woh tetanduramu. Anak-anakku saka Kurawa ora tak ajab dadi wong pokil kaya patrapmu. Jebul tenan pengendikane Sang Mahatma Bisma kang wis naliti kahanan. Kowe ngilangke bukti lan seksi Puracana sak anak bojone mbok jegurke geni. Oh, cuman aku ora iso kandha meneh. Dastarata yen kowe wis pono marang lakon iki banjur karepmu piye? Tetep kula tetepi. Menapa dados ujug kula ngajeng inggih menika makem paling Pandhawan Kurawa kedah nampi sepalih negari Ngasti ingkang kula sikar semangka. Banjur ning sing separo isih wujud alas bebondotan tak wenehke kowe Bratasena kanggo mulyaning kowe sak dulur-dulurmu. Kagyatri sang kapirangu rinangkul kinempit gempit dosa ngernaning tawono. Wah, sejatine aku mung kepengin ngabekti merga pawarta Biyawara kang sumebar jarine Pandhawa wis mudhar. Yen para luhur para pepundhel kebu bapakku Dasarata wis priksa yen sejatine Pandhawa isih urip aku ora nyuwun apa-apa. Enggal aku tak bali nyang alas men. Kowe bali kena nanging kowe nggawa pawarta kabungan. Ingkang isih wujud wana mertani ya alas wana marta. Babatana kinarya mangun praja anyar bisa dadi surya kembar syukur ngungkuli praja Astina. Aja mbok pindho gawe meneh. Mergo anak-anakmu saiki apa-apa mung manut karo Sengkuni, apa-apa sithik mergo perintahe Sengkuni. Apa nek ngono saiki Sengkuni lerenana. Lerenana. Kurawa ki nek Sengkunine ora bakal apik selawase. Gerowati kula paman. Yen Sengkuni dilereni aku ora mandhegani kowe sak sedulur. Kowe lila apa ora? Mboten. Kula sampun kelajeng tresna. Kula sampun kelajeng remen. Mbok aku tak ora melu Kurawa wae, aku tak melu sapa-sapa. Mboten wonten ngriki kemawon. Tenan. Iya. Paduka sampun mireng piyambak mekaten. Batobat. Kalian malah kenging menapa Paduka? Badhe misahaken adhi kula Suman kaliyan Sata Kurawa batobat. Pripun Paduka badhe nglereni Arya Suman? Kula nggih mboten dados garwa Paduka, kula tak mantuk dhateng Plasa Jenar kemawon. Piye? Wis sodok regejekane ku wis. Aduh kula nyuwun pangapunten Penemban. Ya, watone saiki Pandhawa isih Yuwana lan Kunti isih urip.
lajeng kepangandika Rama pendhani kados pundi aku mung mangeni marang para Sata Kurawa aja nganti dipindho meneh lakon iki Gagak Sekro
manganjur lakuning angin gunturagraning harga Guru Girnita kagiri kiri usawi gorisang Bratasena ngaglah kaya prayit ning kewuh parandene sawiga lair batine lumumpat sak lumpatan pitung yojana kowe Nenek wong salah gawe keparat ora tata. Wah, njaluk ora dawa umure kowe. Wah, parat. Parat.
tawa. Hanya dedeke lewat ukur sikil murah ngambah lemah kowe bangsane ngopo rasah takon kowe kok ngurak arek papan dunung kuwi njaluk tinjo kerat nyawamu bebayane arep tak suduk ya piye minggir to Bruhun ora patut mung wong sitok wae teko ngawut-awut kahanan negara. Wah, iki sapa? Aku Dandun Wacana ya Krida Wacana. Ya Sanggara Bima. Maju lekaning atiku. Ilang nyawamu. Barat-barat nganti bathukku nglonyom apa-apamu tampan ana Jala Sutra tampal kencana kang mawa pengabaran wisa ora ndeplok tak guroni maju isih lega atiku kowe ngarak pateni. Wah. Arep sambat sing nulungi sapa? Wadya Drubiksa ilu-ilu Banaspati siksanen wong iki.
Kembang jagung omah kampung pinggir lurung Hajar telu wah, kawe ora panganane enak wae. Ya iki sing jenenge Dodo Satria nek kleru ora ketara jenenge Dodo Satria. Aku ini apa lho? Ayo dadi mangane ning ora dipake gawe pepati mung disiksa ya. Bumi goncang ganjing langit kelap-kelap katon lir kencang alis risan mawe gandrung tebih kinarya prak kang mongko sambunging konde kang mapaning pringgondani manismu kang jiwat mati aku Raden Bratasena wong kok perwirane kaya ngono to Raden. Apa kang silatya upama Rataya wawayangmu ora bisa ilang saka tengatiku lho Raden. Aduh Raden tak enteni ana pojok ing netra. Raden tartamtu tak turuti Neng bagian kala
Rahina sumubang yuang ngaruna katinetraning ngokarapo sataning kukiloring kanikara kaketer kini donganing kung adikku Harimbi wis tak elekke saben dina pogoken cupeten teka semene nggonmu tansah gandrung kapirangmu kelawan panenggak Pandhawa pikole apa di inggih Kakang ingkang rayipun Brajadanta keparmatur menapa paduka supe bilih ingkang nyedani Kanjeng Rama Trembaka nalika semanten bapakipun Bratasena. Nggih, Kakang pun Brajamusti ugi mekaten. Walaupun Brajalamatan boten trima menawi sedaya tiyang pringgon tamu namung dados kesetipun tiyang Astina. Wah, enggak iki. Aja kaya ngene ta yuyu. Kaya kurang wong apik ae mbok ya liyane Bratasena kena apa sih gak enak nemen bah gak tuwa Pak ya yo Kakang mbok itu Raden Bratasena gak enak nemen lho Kakang upama mbok ranteo bakal tak pedhot upama mbok palangi bakal tak lumpati mergo ingkang aran katresnan kuwi ruping jiwa luhur kang ora bisa disuwun iso ditampe Kakang kaya jinait teleng atiku lenguning tias dahat nglangut mengumbar gagasan merga saka kapiluyu marang citrane wong bagus panenggaking Pandhawa ya Kakang iya arpa kowe pinter ngrakit basa lan sastra dinemune pun Kakang Harimba rasa rujuk lamun to titi mangsa kuwi tetep arep dadi kesete Pandhawa yen aku pilih hilang-hilangan ndok siji nekato nanging ora suding aku dulur karo dapurmu punapa to mirah ingsun prihatin Mas Bagong Ijil iya to Kakang yen tetelo mangkono kang dadi kersamu ora dadi apa tak ikhlasake kabeh katresnanmu lan dulur-dulurku Brajadanta Brajamusti Brajalamatan Brajawikapan kowe kala bendana kowe arep nekat yo wedok lho. Kowe iki kaya wong lanang. Dadak nganggo gelungan kaya mah. Kaya ayu-ayu mono. Ora ayu ya, Bek. Kakang, aku njaluk pamit lan njaluk pangapura. Aku tetep nuruti
renteke ngati Asmara Kakang. Aku bakal liwat saka ing jagat kulon Tirta Kencana ya Kakang aku njaluk pamit. Aribo piye kala Bentana yo ya abot iki rasane dulurku wedok nekat temenan lilana aku tak ngodol aku tak pamanuki ya Kang yo tututana dhisik yen kena jaken Baliwadene mbrek gunung tanpa dunung kaya dene wong ngeguguk Mutawaton mengko aku dhewe kang bakal geret arine. Iya Kang, aku njaluk pangestu Cak Budha ya Kang. Sinok maya winah yang sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana telen saking layap liyeping Luyo pindha pesating supena sumusuping rasa jati Raden Bratasena peyan ana ngendi peyan aku gemes lho Raden aku gemes masa wong tresna saben dina gur kon nyawang wewayangan batu-batu Kakang Rina wengi kowe sing tak impi-impi batu-batu aku ora bisa ngipatake saka tenging pangangen-angenku ya Kakang Raden mbok iya bantuku nyeksa omrene to Raden gila atiku wis kejir terusaning rasa tresna Raden gage patuko rene yo sejatine aku kepengin lumban madu ning asmara karo andika Raden Raden patuko nang endi Raden